aku jane kepengin megat bare. Yo Kate tak megat eman lemune ne. Golek sing model ginuk-ginuk ngene iki gak ono saiki. gak ono. Lho temen, sing ono arek cilinding ding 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 ding, aku gak doyan aku. Seneng aku lak sing Sinuwun tumenggung ginu-ginu. tembung ginuk-ginuk. Hadir. Ngene ya. Sapa sing iso nambani anakku? Niku angsale napa? Tak pek mantu. Weh, tok tok tuk. Bareng ngene iki ora dikentongi tuk-tuk-tuk. Berarti Wis ta. yen saged Loh, ngicalaken menika penyakit dadi mantu jenengan. iki yo apa iki? Sinun. Kabar. Iki sapa kok malah kaya ngene iki, Dik? Mas. Lah Awakmu mlakumu kaya ngono. Oh iya. Panjenengan. Panjenenganipun kok ya kula saged ngicalaken